Oke, assalamualaikum lur. Bertemu lagi dengan saya Andre Aryono di channel Samet Besek lur. Kali ini aku berada di Desa Pule, masih Pule, Dusun Tirisan, Kabupaten Trenggalek. Hari ini anu lur, delok survei sawah. Masih ada sawah dewe di survei itu. Terus aku dikancani kambek koncoku. Tukang ojek sing go anggur dingi kuwi ning Neng TV. Sawah jenenge Mas? Mas Bundan, guys. Ki Mas Bundan. Mas. Mas apa? Bundan, guys. Bundan. Bundan sapa kocol? Bundan kocolan iki. Oh. Usahamu apa? Usahaku. Oh. Sembarang, guys. Yo manuk, yo kerja, yo sampingan ngono. Sing kok doli manuk apa? Oh lah, manuk anak-anak sing tak doli, cendet, guys. Manukmu dol. Cendet, manuk cendet. Manukmu kok dol, Kak? Manukku urung, guys, urung payu iki. Urung payu. Urung payu. Terus karo iki? Halo, so, Lur. Aku Pranoto. Pranoto Adicara. Adicara sembarang Adicara iki. Dingin ning nang TV dadi wong edan. Dadi wong edan dik aku. Karepmu piye? Kok ya wis hiburane ngono kuwi lur, hiburane. Terus ini ning kampungmu ya? Iya, ning desa kuwi. Ning cedhek desane Tirisan. Tirisan kok kita dolan juga ning omahe Mas Noto karo Mas Bundan. Perlu diketahui orang berdua ini. Ini, ini adalah saudara. Saudara. Kamu kakaknya, kamu adiknya. Iya. Ngakoni apa gak? Iki Masmu. Ngakoni. Eh, tak pikir. Tak pikir gak ngakoni. Gak blas. Gak blas. Lucu. Anu lur, iki arep ngumpulne drone ya. Oke. Drone iki. Drone anu apa? FPV iki lho. Drone FPV iki tak umpulke. Ternyata wis panen lur, sawah ning kene lur. Sawahmu piye panen porong? Terlihat ning kono ana ibu-ibu ya. Zoomen cok. Nek gepiok jenenge lur. Panen. Yo, panen ja. Panen deh lo. Panen deh. Yo. Panen ja. Oke, kita siap-siap dulu ya. Ge, deh. Peralatan tempur kita. Kita eksplor nganu apa Desa Pule dengan drone. Wisata-wisata insyaallah lek ada waktu kita ke Gunung Jompong. Tahu ning Gunung Jompong rung? Gunung Jompong situs megalitikume anu watu-watu. Heeh, watu dawa-dawa. Ning pule enak situs megalitikum lho. Gunung Jompong. Gunung Jompong. Jo. Jo. Soko kidul, Cak. Iya. Eh sing jo ke. Kita siapkan dulu. Oh, weru gak orang tahu aku lek rono. Yang weru ya? Ayo yang weru. Aku rung tahu jarene ekstrim banget. Oh, dulur weru piye jarene dalane weru ki ekstrim po? Enek gogore ning ngono lur jan. Gogore? Harimau Jawa. Oh, alah. Ternyata ning Desa Weru. Ning anu guys sidane jenenge gunung-gunung palet-palet lho. Wow. Jarene. Aku yo rung ro. Desa Pule hati-hati, kameramen ceblok engko. Kita pakai baterai 4S dulu, kita eksplor. Kita eksplor Pule menggunakan drone. Oi. Lekas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau nyebarkan engine on. Oke, Lur. Kita terbangkan dulu ya. Kita kitari dulu. Pilotnya di sini. Cek arah panah dulu. Arah panah sudah benar. Kita cek munggah dulu nih gue nih mbok de. Selamat bekerja. Selamat bekerja mbok de. Yihu mbok de. Selamat bungu. Ya monggo. Selamat bekerja. Ih, seneng banget kayak kayak.
Yo, ada sing wedi ya. Undur gubuke akeh lho. Akeh. Alon-alon yuk. Nyemplung kok siap melayu yo. Nyemplung siap melayu. Alat berat. Jaja-jaja lek. Kapan nanu? Jaja-jaja. Dipikir tawon mungkin. Nge hiburane wong-wong. Dolanan iku. Sawahe keren lur, kaya anu ning Bali. Tapi rata ijo. Iku ana ges engko. Sama kene. Besar nek wong. Yo, iki. Makdene ngarit. Lho, Makde. Sing arah ndi? Kae, kae. Tonton iki. Besar. Besar. Kiri. Kirimu. Oke. Makde sapa? Sapa ta? Sing nunggu ning kono. Yo, oke, lek kento, lek kento. Lek kento, Pak kento. Ges. Di sawek ora nggo nyawak kento. Ora. Oh, ada wong macul iki, Makde sapa? Ku ora hafal. Koe lek kento ning kono, salam. Iki, Dok. Halo, Ges. Oh, iki. Selamat pagi. Ah, lek kento sarapane opo iki, Lek? Ayo, oke. Oh, anu sarapan telo kaya. Lagi Mbah Banon ngono. Oh iya. Iya. Oh, panen lur wonge lur. Panen, Pak Kento panen. Lho kok malah dadi to Pak Kento. Joget-joget wonge. Oh, Mbak, dadah-dadah, seneng kaya ya. Selamat semangat berjuang, wah. Uwe, dadi. Caru. Biar gini. Remo, adik kita. Rono, adik. Mati aku. Nyecel Rono ya. Sawo iki sing tandur dan enek sing tandur. Iya, besar kan tandur. Kuwaran tapi ndak iso nyedek, Lur. Iya. Piye jendhati sik ora? Heh. Isok ra jendhatmu? Siap. Ono. Wah, iki enek mak dhewe anu iki. Nyusiri kali. Apa di suara apa di kita kata-kata? Munggah nih dah. Orang tarik not alat mulai rusak nih HP ini. Ini cas ini. Kue ya. Buat tas. Orang tarik kan. Harap kerah. Ya lek rusak nih. Balik ini nih. Oke guys. Konek sih di alatnya. Turun gak sih? Eh, dadah-dadah rawe. Rono, rada angel iki. Sik ya. Kita explore dulu. Ngaco tri. Oh. Ini jembatan. Sedeng anu. Iso pirek Mas Tri. Kudu iso bro, Pak. Rada keren titik lho. Apa iki? Pilot lho. Pilot ya iki. Pilot. Kebunan cah iki cah. 30 seconds. Dur ya nek dalane to, Yon. Oke. Eh, balik. Mendarat. Mendarat ning ndi? Kene ya. Macet ta nek iki medeni ta sini.